ora apa-apa no. Hah, cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya, nek. Nek cara aku tetep tak bales nek Sukimin wis ras rontok kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya. Kok meneh, Man? Kok ketok Sukimin nek. Sukimine metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan. Monggo diatur aku. Gendeng pelambiangan. Tujule botol aku amora kolu lek lek lala. Lagi arep mimi yo. Ternyata le kaget ki ora gur lek Sukimin. Lah Pak Seno juga. Aku yang jumbul le. Aduh aduh. Ki pancen garapan ayo nduk ngene iki. Garapan. Walah, sik Mas le garap kok sik tak ngombe sik yo. Aku srogot nek kagetan ngono ki aku. Tujune botole ra kok. Iki sindene yo nduk kaget kabeh lho. Saya wis kulina ya kaget kok. Lho, deloken. Piye ngopo? Tujune mau ki botole ora kolu. Lah iya. Biasanya sak menuku ya kolu kok malah. Le omongan horor terus iki. Sembah nuwun tanpa pepindhan ya nak ya sowan ana ing bale desa Tlaga Adi samangga jumeneng Mbak Elisa monggo nak yes kembarane Mimin kok kembarane pripun meh persis jenah dedeke wis padha masa sih masa aku padha karo iki to Pak yo ayo aku banget karo sapa lek Kimin lek Kimin lek Kimin mbok yo ngajeni Mbak Mimin kok apa Budhe Mimin ngono ra Budhe Mimin ya wis padha le kuning nemu giring ciri ya wis padha dhuure padha dhuure padha ayune padha prawane padha prawan prawan kupinge apa piye kok aku rada di babak jaran kok Nduk yo babak jaran nggih sugeng dalu sugeng dalu Budhe Kimin sugeng dalu sehat ta Budhe. Alhamdulillah menika saged sowan sae pirang-pirang dina rada lerek-lerek no. Lerek-lerek kenapa merganipun? Yo kekeselen nduk gaweane wong wedok iki. Asam aurate munggah. Asam aurat. Oh duwe penyakit asam aurat. Asam urat asam aurat. Dia sehat-sehat ya Budhe Kimin. Alhamdulillah dunganipun kathah ingkang donga. Nggih mengke nek dinakali Pak Seno matur namawon nggih mengke kalih kula. Lha apa aku pancen seneng dinakali Pak Seno. Oh seneng dinakali. Nek ora nakali koyo piye ora semangat ngono kuwi. Oh cek kudu dinakali. Kudu dinakali. Aku wis jeleh nakali dek. Gak ngopo kok jeleh. Unik lho Pak, unik. Unik apa? Ora ketemu nggone kok.
Berarti gembrobos tekan esuk. Nggih, biar hidupnya itu tidak monoton ngoten lho. Aku lek endi to iki? Nggo variasi mobilnya divariasi yo. Mbok dirambang riyen. Sing dirambang sing mak klupuk cangkeme. Iya. Ya. Apri ki yo ngemarake aku dicakem-cakemke to. Lah nyapa? Lah wong sing mlumpluk ya gur kono areng ngendi. Ngaturke panglipurna. Injih. Mugi ndongake warga Telaga Ati. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujud temong paksi ya Mbak. Piye Mbak Lisa? Farda di manten. Ngapunten nggih mboten sakit sowan, Mbak. Lah ngopo ora mangka? Kalau wingi soalnya ana sambatan gone kancane. Oh, ora apa-apa. Ya titip nyumbang aku no. Pak Sena ya ora mangkat, Dik. Mangkat, Pak. Pak Sinas ora dikabari kok karo. Pak Sinas lumantar aku tak wakili ya. Oh, wis diwakili Bu Demi, Mimin. Heeh, padha wae. Nyonya Sena. Nyonya Sena. Umi. Alus manis tur merak ati neno neno goleki si podang kuning ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga Mbak Elisa iso awan ning omah wis ora krasa
Kesempatan. Sarjana S2, sindiane apik isih enom, aku seneng. Lah, nek ngono kok terus mari arepan. Engko maksude aku seneng piye maksude? Lah, ya jenenge kono ki ya. Ya cak. Are nanjake no lho Mas, mosok nganti umur 33 kok ya ora ditanjake ya dukani. Nggih. Iya, nek ya ditanjake piye monggo. Iya. Pemayune lah jamak-jamak tenan. Anggepe kaya mbok kaya Mbak Apri iki lho, ayune ora kemayu. Wong niku dhewe-dhewe. Lho, nek pintero ayu nek mung meneng ae njegidek, dia ya ora akan berkembang. Lho, nek ora patek ayu tapi dia smart, pinter, cerdas. Kowe kagak pola mesakno bayimu sing ning jero iki lho. Lah kok kowe gagas sing bapakne ra gagas kok kowe gagas. Kosike bapakne sapa e? Kok iso kembian kok diaku anakku mongko wetengmu ora gede-gede iki. Kok nek metu sok sak percil kae pon. Lah niku pun metu sikile no kok lho. Heeh oh, pancen yo sok jejak-jejak kok pelisan kok lho. Lah kuwi sikile garek dudut no kok. Kuwi udu sikile Sukino. Lah apa? Usus gedhawan. Sikil kok neng jaba. Nek metune belang. Iya. Ya ora ya, Mak. Heeh. Matur suwun, Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Elisa iki mau ngaturke podhang kuning. Sampun. Mriku wau ki wonten pamundutan fragmen. Napa? Wau sembarang tapi ingkang dados kakungipun Mas Kiswan. Wah, pamundutan kata. Saiki mulai viral. Iya. Wis pancen ning endi-endi sing jak foto rame ngaku ning ya. Kiswan barang. Kiswan iso nes viral. Sing ati-ati kuwi pacoban lho, padha kancane. Ku agak ono ngejak foto wis mundhake rego. Ora etuk ngono kuwi. Mbok wong kaya aku ayo kasih disyukuri. Saiki ngrebape nganggo gaya lho, Le. Ndangak-ndangak ngene. Iya. Ya wis ben apa-apa. Lah iya, men kok bojone kuat-kuate ngono ya aku ya. Bojone iki atine digawean saka apa ngono lho. Tekno bojone iki eleko apiko eleko tetep dadi bojone to, Le. Kowe kuat ora to, Mbak? Lho, bojone wis angkat tangan lho. Aja kewajiban wis angkat tangan lho. Nek angkat tangan kok tak wakili pian, Mas? Lah, rak tenan. Oh, ya gelem tenan nek kowe. Iya. Cah nekat e. Ya wis ora apa-apa. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya, men jumeneng ya. Ki Mbak Tatin ana sing ngersake Grajagan Banyuwangi saka Pak Naryono Karang Bajang. Ya. Amplop 8 kok sing njaluk liwung 6. Ya. Mangke dipun aturake. Ya engko diaturake, Mak. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Mimi. Sugeng dalu. Kak Apri. Iya, Mbak Tatin. Sing kaya nek cedhak karo Mbak Tatin kaya daya tarik bumine kaya semakin anu ngono ya. Daya tarik daya gerak
gravitasi bumi ini kayak lho mana ya? Karuanmu kayak karu adikku pas karu Elisa mana ini karu aku? Kayak no gaya gravitasi lho awalnya gaya tarik menarik ini kayak lho mbak anggo perasaan lho angkliro mbak Tatin kok suki mine metui lho jangan aku lho gaya gravitasi ini bumi ini kanjok. Aku mbuh kok kan multifungsi kok aku iki. Ora nek padane weruh aku are kepiye to jane kepengin ngopo? Iki gaya gravitasi bumi mbok bawaan lain. Iya, terus maksudnya pengen ndumuk apa pengen? Ya kaya ana iki lho magnete ngono lho, Mbak. Nek weruh jenengan iki kaya jarene kaya pengen ndang renang ngono jarene. Slulup ngono. Aku ora ngerti slulup lho. Aku ora ngerti. Apa? Slulup. Nek kaya Mbak Tatin iki jane pomo panitia iki lali ra gaweke wedang utawa ngoben-ngoben ngono wis ra bakal ngelak. Eh lah kok iso? Lho, mergane ngopo? Tandone. Ndi ta wong aku ora nggawa tandon lho. Tandon sing ngetas kuwi lho, no. Ora nggawa. Kuwi kudu tandon ya, Le. Tapi iki tandone ngarep mburi. Apa ta? Sing mburi nganti ngopo? Kowe iya. Pengen ngopo? Dagingnya nganti. Kowe wedok kok perabote papat. Lah iki timbangane iki perabote palsu to? Hayo, are ngopo? Kowe sing marai kok, Mbak. Jane aku nek guyonan fisik ini kuwi aja nganti. Lah ngopo? Jong yo ra etuk to, saru to apa nek. Lah nek jenengan nek yo ra apa to nek iki. Lho, ra apa-apa no. Ah, cara aku tak bales. Nek cara aku tetep tak bales. Pilih Mimin apa dadi Sukimin ya nek. Lek cara aku tetep tak bales nek Sukimin wis ras ronto kudu ndang ngenteki. Ning nek Mimin ya kok meneh men. Kok ketok Sukimin nek. Sukimin e metu berarti ya. Lah gesut. Wah, jan monggo diaturake grajakan Banyuwangi. Kapurwakan bawa gelang alit. Ya, monggo ora apa-apa. Lek Sukimin lah Pak Seno juga. Aku yang jumbol le. Aduh. Ki pancen garapan lah yang dok ini. Garapan. Walah, saya masalah garap kok saya tak mau bisik yo. Aku serogot tuh kagetan menunggu yang aku. Tujuh nih batal lakon. Sini nih yang dok kaget kabe lo. Saya wis kulina ya kaget toh. Lho, delokan. Piye ngopo? Tujuh nih mau kik batal ora kolu. Lah iya. Biasanya saat menunggu ya kolu kok malah Leo omongan horor terus iki. April ini mbok ora horor dulu. Iya horor piye toh? Sejak awal saya muncul di Jogja, Sleman dan sekitarnya ngerti toh. Kita stay dengan guyon yang tidak saru, tidak jorok, tidak kotor. Kuwi tergantung persepsimu. Nah aku kolu sakmono iki mangsa anggapmu apa? Lah anggape apa? Wong kok persepsi orang ini macem-macem lho. Terus awake dhewe iki lanang dandan putri mesti penilaian orang kan ya dikira sak perangan ana sing tresno sak perangan ora kok. Maksudte kalu iki wedange sak mono ki entek. Nah, lho Mbak Tatine iso menyerap kok kowe iso. Oh, tak kira sak botole. Oh, dasare pikirane sing kuwi sing jorok. Lah, kok saya arep sak botole? Pak Sino ora mudeng to. Jenenge omong jorok pikiran jorok ya aku jauh nyah dari hidup saya. Tenan. Omongan jorok pikiran jorok emoh ning nindakke mah ora apa-apa. Lah padha-padha. Oh, ya edan ora. Mah, lah padha-padha. Lek dosa kok mertanggung. Ya lah Mas. Oh, lah ngesut. Nyaram. Bye.
janjane sak tenane nganggo iringan ki mau ki aku iki wis nitik nang nggon lagu Banyuwangi tenanan kuwi dijogeti kok. Nek joget saben saben sak larik mesti langsung dulu nang. Nek iki ora iki cen gawe patine dalange. Aku kesepene ambek aku merang melar mingkus lho iki. Deg-degan terus lho aku. Saestu mboten. Eh, Pak Seno deg-degan terus. Deg-degan min aku demeken dadaku to sayang. Oh, kalau kae telok lho kan demek. Saestu napa mboten? Jojon yen mung mengambil kesempatan dalam kesempitan saestu. Eh mumpung ana kesempatan kok kowe iki piye lho. Ora wong wedok sing temandang senengane kok ya ora. Sumingkir Pak Dik, usir. Diusir. Lah nyatane dampingi Pak Seno ket mau ya ora ngopo-ngopo Pak Seno genah. Megar mingkup anu jantunge kok ora enggak gas. Lah ora mari sprene tak anggonke kok ya ora mari. Ingkang pundi ingkang sakit? Mriki, menika ngaten ku jalure wonten lho. Wong jalure ngendi? Kaya wong paribasane mriki napa jenenge? Kemeng nika salurane enten. Mbok sono nek dandan ki wulune ilung dirangine. Ayu-ayu kok wulune ilung nyogrok-nyogrok niku. Merinding, sisanya punya yang sakit. Meriki, menikah saluran ini pun wanten lu. Saluran ini ngendi le? Saluran ini pun wanten ini kang mah. Kang mah. Ayo, horor to. Penyan menikah kedah manajemen waktu. Ngunjuk ipun air putih kang kata. Waya refreshing, refreshing. Wanten niku, yo. Orang mari-mari ya. Mak, ya Allah, lapri pun. Aduh. Coba apri-pri, cuman beri. Kok? Daerah mari ya, Pri. Ya lah ingkang pundi, Pak? Ingkang kene. Waduh. Kayak udu kono kene. Aduh. Aduh, Pak, mengke berun. Loh, pindah udel dedekan. Aduh. Aduh, Pak. Kene. Mengke sing beruntak sanes niku mah. Kowe cengeng-cengeng ngopo kowe? Kok aku ora disalurke ya, Pri? Nek kowe kok tanganmu diarahke ning gon-gon anu kok ngono ya. Ah piye? Aduh, rasane piye ngono lho lek iki. Besak. Pengen ya. Heeh. Karo Pak D. Intine Pak Seno harus ada yang memperhatikan. Nah, kudu ana sing ngelingke. Pak Seno monggo jalan-jalan, monggo kesehatan nomor 1. Nah, pola makan dijogo, pola hidup dijogo, ran itu kokean pola. Oh. Pola hidup, pola makan, tur ora itu kokean pola. Lho sing kokean pola ki sing marake penyakit werna-werna. Berarti kowe sesuk malah golek penyakit werna-werna. Lah ngopo? Lah kowe kakean pola ki. Tumin diake. Tumin diake. Ya terus iki. Naswan lagu coro Banyuwangi iki aku wis ngarang coro Batak no luwih gayem. Oh ngaten napa lagu nih sluku-sluku Batak. Batak kok Batak sluku-sluku Batak niku Jawa. Tekan ngendi ya? Ah, itu. Nyeram bayi Mimin iki upama wedok tenan lho saben sasi meteng lho. Mergane napa? Kemayune ora jamak-jamak. Kancane nembang kok manjunjilan dhewe iki ngopo? Aku diuncali sarung ngono meteng kok, Mbak. Kok iso? Kok diuncali sarung. Sarung sak isine kok, Mbak. Emang isine apa ta? Hah? Isine apa? Aku kan ngomong ya ora tegel to. Engko tak foto tak kirimke ya, Ndok. Sarung gajah duduk. Heeh. Sok gajah. Ya. Ya sok apa kancil gumantung tuke pianyu wangi nang tuntang
Melayu kaya jaman argaruan kaya lho lek kowe persis jan ngono kuwi. Kok liyane do enggak takut suara-suara gitu yo aku iki kaya trauma ngono lho kaya fobia ngono lho mriki. Soale lek mu trauma iki nek digropi yo. Jaman dhisik anggere digropi yo ndelike ning mburi tetean. Oke. Kok nang mburi tetean nek kena ular lho. Mburi tetean. Aku anggere ndelik ngono lek nyelametke yo kuno kok. Ayo tak slametke nduk. Ngono. Dijak mule. Kok senyum, Mas? Wong wedok nek bar lungguh arep ngadeg ngono kaya rekoso. Rekoso ngene sing ewe-ewe. Pak Harisontor kesengsem nggih. Dawuhi. Ora tau dawuhi kok penyanyi jenengane medhotke silaturahmi kok ora pareng ngono kuwi. Sok sapa sing medhot silaturahmi ora bakal mambu lawanging swarga. Lek ngomong dadi mimin lho. Jenengan ragel mbayangan ya kurang pripun. Kae iki lurah kok tok adoh-adohke saka swarga. Lho, kula rak ngomongke sok sapa sing ra medhotke silaturahmi ora mambu lawanging swarga lho. Silah ki sambung, rahmi ki kasih sayang lho. Dadi jan medhotke kasih sayang niku kelentu ageng. Lho niku lek kula lho niku lho tumrap nang monggo penyan menika pilihan hidup lho rak ya babakan okeh cilik menika gumantung lho. Okeh menika ya nek kanggo kula sepenting wayangan ngoten lah. Nggih. Kapan tanggalnya tak bunderane sisan karo nek golek utangan manci. Ora ndang-ndang ACC kok penyan menika ora ditok oleh ning panggung kok senengane ora ngono kuwi. Allah. Kok mayu banget wong wedok kene di PHP iki ya sapa sing kuat pisan pindho iso nahan ping 3 ping 4 ora kuat. Nyemprot lho le apa. Lumayan rasa raup, Mbak. Ra apa-apa mana golek sabun garek raup rasane dadak golek banyu. Kok baygon to, Pak? Abab kok. Lah kok ababku jane mambu baygon. Ayo budgetke nek ndak kirangan ngengeh. Witan segera lor lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat ya. Aja takut kami sangga tanah India ku meliari Kumeliaring Taman Sari Nuswan Toro ya, Mangga gerajakan yo diaturake yo. Yeah.
mentok. Masaku kaya ana sing ewoe-ewoe jogetane ta iki. Sopo? Mbak Mimin iki lho, joget ora nganggo teknik, dadi ora menggeh-menggeh. Iya, aku jembambasan ora nganggo. Piye, piye kahanan mule? Conto sing simpel. Piye? Duk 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 dene sing simpel gage conto nono. Lho gerakane iki kaya ora nganggo tenaga lho, Mbak Apri iki. Nek deng deng deng. Tapi harus yang ditahan di apa? Pus, mana yang pus mana harus di pus. Harus ada energinya. Oh, ayo coba. Kamu kurang berenergi ayo gage kalian. Kusik-kusik kula gak aku. Oh, kudu enek entakane. Sing biar audiens iso dedet ngono kuwi. Yo kowe sik. Ya ya ya. Lah, biar audiens iso mirsani tenanan sing bener endi sing kleru endi. Ya aku dipersalahkan terus. Gendeng tangan. Nyun Sewu, minta tepuk tangannya dulu untuk penyemangat saya, aplausnya. Ya, terima kasih sebelumnya. Jadi, tepukan penonton bisa memacu adrenalin saya. Membuat semangat. Semangat, memotivasi. Ayo, Co. Mungkin nek luput dicokosi bareng. Yo, kalau mau jadi totalitas. Gue harapannya ram. Suek, suek. Ayo, Co. Tembangi Mbak Apriyo. Gendeng tangan. Kaya wong ayan nih malah. Siki cetok dari aransemen musik pun beda. Beda piye? Wis dibeda, wis banci dhe banci lah dan kamu kan kowe mau kan kaya hentakan duk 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 staccato. Lah nek kowe piye? Lah kok mung kaya wong kotekan kaya wong ngerondo kae lho, Pri. Ngono kuwi disesuaikan dengan usia. Oh. Lah nek kowe rak wis gak gerak lawas. Dadi ya disesuaikan usia sing rada alon ngono. Oh, berarti kowe menghormati aku. Nah iki nek Mbak Apri grajakan asli. Nggih, Mbak Mimin. Jineman grajakan. Apa kok ora beneran terus lho. Iki punjere gone sing ngendang Jaipong jane lek. Sapa sing ngendang Jaipong? Anyar meneh. Kok anyar piye to? Iki pacare sapa kae, Bre? Udu. Udu sing pacare kae. Lah, ngomong nyokot apa? Kagum sama pesonaku enggak apa-apa. Udah ribuan orang yang bicara kayak gitu. Enggak apa-apa, santai aja ngefans. Pak Sono aja ngefans apalagi kamu. Gaya. Lurah-lurah aja ngefans sama Dedek loh. Kayak GR men lho. Wis rasa dibaleni ya aku lemes yeah. Soalnya aku sok esuk mah. Oh iya, sesuk periksa kok ya soalnya. Nggih, kula soalnya kan apa? Nek hamil kan 4 kali dalam proses kehamilan. Lho mula nek mesti ana semua ada programnya. Jadi 4 kali pemeriksaan memastikan bahwa ibunya sehat, janinnya juga sehat dan berkembang dengan baik. Dadi aja mung buru duit terus, kesehatan ya dijogo. Kandunganmu kahanane piye?
Ya, iki anu wayah imunisasi mbok ni. Mbok ni imunisasi bayine ya kudu. Iki nek bar 4 bulan kesana kudune kudu delo-delo ditiliki bapakne. Nek 3 bulan awal kuwi ora tos ditiliki. Soale janinnya masih rentan. Manakala 3 bulan sudah dikasih roh, terus mansaya rumaket karo rahime ibuke, delo-delo kudu ditiliki bapakne, pamri men persalinannya nanti diparingi lancar. Lah wis ditiliki urung? Durung. Omong apa pri dosa lho ngono kuwi nek gelem niliki ngono kuwi. Critakno pakne kono gelem niliki apa. Iki piye kuwi maksude? Sing kok niliki sapa? Nek wong wedok bobot, ini berlaku untuk semuanya. 3 bulan terakhir kudu bapaknya delo-delo nilii. Pamrih men persalinannya lancar, tidak harus operasi tapi secara normal. Loh, aja peh bojone berubah bentuk terus nyedak gila, niku malah kleru. Malah kudu dikerepi sedina ping 8 ngono ra apa-apa. Lah iki. Iya pendidikan anu lho kesehatan ya disampaikan lho. Iya, iya, iya tak ketilik aneh sesuk. Tak ketilik aneh nganggo sikil. Iya. Nganggo tungkak. Alayo, ya Allah. Kok kaya kaya niliki ngene bayi, perabotai sapi ya. Ayo. Kok banget lho. Iki ana sing nyuwun liwung e patang. Nggih. Agak diaturke lho. Nggih, ya. Mbak Ani mudun. Ya. Nduk Ani. Jos. Yo Nduk Ani. Nggih. Ani blorong. Nah. Wah, iki. Nah. Gendong Pak De. Gendong ya gendong yo. Wah, wis. Ayo kuat wong kulino gendong wedhus kok jane. Wedhus loro dunggahke trek iso kuat kok nek anake sepiro. Kita ganas ya lek ya lek. Oh nek iki ganas meneh horor iki. Ya ndelok-ndelok. Ndelok-ndelok kanan. Dobel tambahi meneh nek liwung iki nek ming wong telu ra gayem. Ora afdol. Tambah sinten? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika Suesti. Ibu mboten, Pak. Sapa? Ibu. Prastiwi apa? Nggih. Ya Prastiwi yo. Iya. Lah iya, wong enom-enom ini radi bani sing sepuh kaya kurang anu lho, kurang marem ngono ya lah. Nggih, Bu Prastiwi ya meri njaluk digendong ki le. Gendong piye? Monggo Bu E. Nah. Alah, Bu Prastiwi ki bakso bareng kok diplastiki arti kok mundur. Ora apa-apa. Sesuk-esuk garek nganget ngono lho, jenenge sesuk sarapan. Mboten apa-apa. Kulon dhisik ya ke rumah nanti apa-apa piye putri ngono kuwi. Lah kuwi asine mirang-mirang ke kowe. Lho. Kok pripun to? Ayo aja disebutke wong ya dienggo diplastiki mbok menawa dienggo sing nang omah. Lah nggih, dienggo sesuk. Tong-tong sot jaluk. Nah. Iya. Ah telu ngene iki gayeng. Ya. Apa? Esa urut ya, Lek. Nah. Urut apa nih? Kayak unda-undaan. Kayak unda-undaan. Kowe kurang ajar kowe. Arep iki mbokne awake dhewe lho. Iki mbok-mbokane pesinden lho, aja macem-macem Bu Prastiwi kok dicih ampun. Kula mboten lila lho, Bu. Mang unek-unekke niku, Bu. Ora apa-apa pancen cendhek. Wong piyayi trima. Iya. Aku wis ora iso durung bendina ya wis rengen. Iya. Ning saya sing saya cendhek rengene. Ora wonge saya dhuwur. Iya. Ya, mangga. Dadi liwung. Ya, wis gayeng iki. Kawitan Mbak Ika. Sarang. Dadi liwung nang iki. Nalika iki. Hey!
Lho enten apa lho? Ngapa, Pak? Liyane iki megal-megal di sawah ngapik. Aku isin cah TK aku kok. Kok cah TK jenengan iku? Ajar kendel ya nduk, sing ra apa-apa kaya sing gede-gede ra apa-apa. Ajar kendel dadi iki men bergas lho. Arep cilik ning ketok menjilo ngono ya nduk, ra apa-apa. Wanen kowe, wanen kowe. Lah iki Bu Prastiwi kok. Lah ketikane sing TK kuwi ngono. Anu sing ajar kendel ya sing sing penting keras ngono, keras. Wis langsung lanjut. Ya Mbak De. Heeh. Suara cilik suara. Heeh Mbak De ngono. Heeh Mbak De. Ah. Mbak De tau mangan watu. Ngono kae. Semangat. Mi Mbak De. Mi. Kene. Edian. Aku wis ora ngombeni. Iki bagiane pakmu. Ora ngombeni mung kaos kaki kok. Syukur. Ayo mendem aku. Iya. Ya, mangga, yo. Sabda bayang aku ape kaya iki jatilane iki bangsa grup-grup jaran kowe pentule. Semangat ra entuk nglokro. Ora ra nglokro. Ning kok sok mben nek akeh wong Alembono, saiki akeh wong elek ora apa-apa semangat. Pengen maju. Kok malah guyu iki rupane ngono. Kok rupa pasuryan, kok rupa. Prastiwi ora pareng ngono. Ora pareng karo Dwija kok arep pangkal lho. Kale Bu Guru lho. Bocah cilik ora pareng ngunekke rupa arep piye sepo. Lajeng raimu. Dapur. Mbak itu dapur. Mbak Teh, Mbak Teh. Mi Mbak Teh. Aja kokean ku ndak kembung ya, do kae 5 ambae. Ora pareng nakal lho. Nek si mbok ra rewang ora pareng rewel nusul ning omah wae. Mek tutu ambute. Hah? Oh nek iki tak tandangi nek iki. Iya. Mangga. Ini dewi piye. Ayo cah cilik kok ya. Karo ajar joget ya, Nduk. Iya, Pak.
Sesuk nek wis rampung pentas nyuwun apa? Nyuwun dhuwit. Oh iya. Tumbas apa? Tumbas bal. Oh, lar- tak cotot. Bal kok dicot. Bal kok dicotot lho. Bal kok dicotot ora pareh. Ora pareh. Ya, ya melotot nggone bapak ya. Oleh ya, Pak. Oleh. Lototen kabeh. Kok nek pecah piye, Pak? Ora, iki elastis kok. Sak jalke ning klitikan. Ki nggone simbok ora etok wah-wah. Nek kok namu cilik mah. Kapok we. Iki nganu ya apa jenenge? Bayi tuwa ning kandungan. Iya, iya mangga. Matur suwun, Mbak. Pak, Pak. Ibu. Napa? Ning kene sik, Pak. Kok saya kurang ajar ngapa? Lek ning kono tabuhi Mas Ayu. Oh. Ditabuhi nek. Kok nabai anik lho. Wah, edan. Ser. Asik-asik. Yo. Gusti Yuda nek ngersake dolanan kagem kirikipun. Rumangsaku. Ane ya dolanan wong tuwa senane. Warak kowe. Yen ngapunten Bu Pras, nggih. Menika namung gegojekan sak wetah wis nyuwun pangapunten saestu lho. Ora apa-apa nggo dolananeh oleh kok. Wong dhewe seneng kok nggo dolanan iki. Nek ora dienggo dolanan penakoke kok. Lah nggih. Kok dimengke, Mbak? Iya. Matur suwun. Nggih. Menika ganteng wekdalipun mepet frahmenipun binjang. Nggih. Aman. Nah, sampun wonten tondo tembang doa. Kon bubar. Ini frahmenipun siap. Tegese wis bubar. Ayo lah waktune mepet kono. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih, sami-sami. Nggih, menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Menawi wonten badhe wonten pangandikan sekedhik kagem warga Tlogo Adi. Ya. Mliginipun sembah nuwun Bapak Lurah, Pak Kepala Desa warga Tlogo Adi mliginipun seprambahipun para pamirsa, mugi-mugi pembangunan fisik tetap berjalan lancar, pembangunan rohaninipun ugi berjalan lancar, satemah ayem tentrem menika mboten namung slogan ning saged dados kasunyatan. Monggo. Tak tunggu seliramu pamit rawuh tunggu selirane rawuh salam. Saking? Saking Mas Edu. Mas apa? Edu. Mas Edu ini sudah? Kirangan, FBO. Oh, oke. Salam kembali. Aku kenalannya penyanyi-penyanyi loh terus. Aku masih Edu kondologit.
Dewi aku ya endo aku salam saka Grand Fleddy. Waduh ayo syukur syukur. Grand Fleddy penyanyi niku? Nggih, kula niku nameng campur karo wong-wong niku wega. Sarunge ya kudu karo penyanyi, artis. Artis upamane. Kuwi ya endo salam saka artis TVRI sapa? Kuncung Bawuk. Nggih. Kuncung Bawuk ki mung boneka kok ya. Putri nek swara gedhe gerok ngene iki iki demenake to. Heeh. Demenake ne pripun? Misale upamane Bu. Dalah. Ora tau nes. Serak-serak basah kok. Heeh. Heeh. Kok ngono kok. Serak-serak basah wis terus. Ah iya. Basahe niku le. Tak pilih dunia akhirat ya mawa donga. Ya. Pungkasane padane ya Allah ya Rabbi. Amin men dikabulke dongane. Ya, apik kuwi kok. Kuwi jenengane mau tembang apa? Kuwi nek ora kelaru. Napa? Dandang gula. Awur. Masku mambang. Sayang ngabur. Awur ora. Anu Simon, Sinom, Simon, Sinom, ngapur lah. Sinom kok Simon. Ayo, napa Mbak mau di nanti ke? Kinanti. Kinanti, Rinosa. Kinanti cengkok tak pilih. Kinanti cengkok tak pilih. Oh iya. Tapi metune nak pas pilkada. Wah iya. Kinanti cengkok tak pilih. Mangga dilajengke. Ya kuwi bangun desa lho tok. Lali janjine. Lali janjine. Yo mangga. Yeah.
Mbok kuwi terus. Mbok Kang Senan. Pripun? Mbok Kang Senan. Wah, malah ora dadi. Ayo. Ngene kula sok nyuwara sampean nyuwara dadi sobar. Jan-jane aku wis ngerti. Ngerti napa? Ora ngerti apa-apa, Wadan. Aku nek diburu pertanyaan ki bingung. Mangga. Bareng mboten. Mboten sah. Oh, mboten. Dewe-dewe wae. Kisruh aku nek bareng mangga. Disi-disi anle nang jedeng. Lah kok nyang jedeng lho. Ya keten lho. Masang aku Bagong. Manangan ora omongane wis. Kisore mau wis apik wiwit gara-gara tekanan wis klasikan apa-apa bareng. Wah, jan bocah. Biasa. Nek ora ono aku ditakoke. Aku kira lho. Waduh. Aku ki termasuk kowe ngerti ra mau pas limbuhan mau mburi kler wis dombengok. Ayo ge Bagong. Ngono piye? Nek ora saking dicintainya. Nang ora ono garenge ra masalah, ora ono pitro, ora ono Bagong. Wah. Idola kok niku. Idalo. Idola. Oh, idalo lho. Idola. Anu pedi disenengi. Ya. Aku gara-gara Bagong ki kapusan oke lho, Truk. Ha iya, aku ya. Kok sakit kapusan mriwon. Ampun ditakoke. Lah, wis. Lah kula kepo kok. Ha, mboten sah. Pun kula eling-eling sak jeke urip. Sampun. Jan-jane kowe neng ngendi? Kaya ora ana suarane. Oh, ora ana suarane omong kok ora ana suarane piye? Maksude mengko kaya nada. Ha iya.